Ngerti ombak umbuling kanca-kanca pradangga lan waranggana sak kaya kene iki peni-peni lan waranggana ki tancepe nang ngarep gamelan ki rak sajak piye ngene to ning kudu ning ngarep nggon gamelan mula kuwi dasar-dasare waranggana kuwi mula nang ngarep gamelan kuwi dinggo apa jenenge pasren. Nek uyan-uyan dinggo tontonan sikik wah ketok ngengreng, ketok peni. Pradanggane ya kudu sing rajin kaya ngono kae. Penganggone padha. Destare padha. Padha ya. Kuwi ora kok bab apa wae. Kuwi ketok disawangke rujuk guyub. Ngene. Dadi nak sing jenenge pradangga iki sing ngadep gamelan kae. Nek sing ora ngadep kae kok ya do linggo tok kae apa pakne jenenge? Oh, kae mengenteni arep ngusung gamelan. Sing maca-maca api-api kuwi kok usung-usung. Oh, kae to. Kae sing jenenge wiraswara. Ngempyungi swaraning waranggana. Ngene. Padane padane waranggana sinden ayam kuncung munggeng gunung hello nah iki dule dhewe kae nglucu ya. Endi? Meter. Ya lan kok kira kok meter. Kuwi timbangane lho ra meter. Dak andakel kok. Oh ya ora kena kok. Kuwi kaya kira. Wis ya dadi kira ngono bapakne. Aku ki nek nanggon pradangga ki luwes. Oh. Gawa mulih sajen ya. Ya mulih sajen. Kana pitik barang ki. Kowe kudu luwes. Aku kudu ndekmu kok. Ngedum. Adoh. Ayo wulu wetune ing pradangga. Ana si Taradangga waranggana kuwi hak ngedum aku iso. Ngedum apa kuwi? Ayo wulu wetune kanca-kanca kuwi ning ya nggawa gunting. Ana ya medeni ana ngedum wulu wektu kok nggawa gunting iki yo piye? Anek 190 rek yo mempet to. Oh, nggo gunting kuwi ta? Mau rapik nek kok ngono kuwi. Kowe seneng dadi waranggana ya kaya ngono kuwi kudu
syarat-syarat sing dinggo alat dadi waranggana kuwi kudu komplit. Engko nek aku dadi waranggana kowe le mung nggawa gunting malah 6. Lho, ra karo di Onem gunting gunting ni apa? Nak gunting ulu atau kau kira saya mempeng tak kau? Wah, nak nak kau belah tak imbui kita. Kau yang gunukwi syarat-syaratnya barang gunukwi pisan tata krama. Kita susilo. Tegese susilo ki ngajeni nang sapa bae. Lanjut penganggo ya sing becik. Nek iso rupa. Rupa. Gandeng rupamu ki bacut kujur lah ya. Wis bacut kujur ta rupamu ki? Wong rupa kok kujur iki. Tegese iki ala ora, apik ora. Ananggung ta? Ane wong aku ya kepengin banget sih dadi presiden. Kuwi pancen ya kena wong kuwi ming suara kok sinden iki. Ala ya kena, ayu apa dene? Ha iya ta. Lan perkara ayu kuwi engko cukup direngga. Ngono ta? Heeh ta. Cukup direngga. Ayo nganggo apa nek ngrenggo? Alis muntek engko dimbui. Nyembui karo apa kok? Galo potelot. Potelot abang iki kan. Iya, tujune. Nggih, abang. Ayo ora ya ireng. Ya seneng apa ora kowe? Ma aku bares wae. Ayo wis kena tujune ya mbokne. Awake dhewe iki urip nang kalangan kaya ngene ngancik nggon kesenian kuwi tujune kok urung diparingi anak ya. Iya. Nek anake gebacut tokeh ra ora tempo banget to dienggo ajar, dienggo lunga. Ya ta? Kaya-kaya anak njut luwih 6 7 ora kaya ora iso mikir, ora iso mimpin, ora iso benakake morile, ditis lebar karo-karuan. Ribet ora kopen. Nah iya ta sing nggo ngopeni ora ana. Ana awake dhewe iki nek diparingi dasar le sinden wis kondang, aku le girong ya wis becik. Diparingi anak telu ngono wae wis lumayan, lanang loro wedok siji. Ora papat. Papat. Mah telu wae. Terlalu ki ganjil ki? Ganjil malahan ni to ganjil pen terlalu wae. Wes ya kudu terlalu. Terlalu. Wes iki kowe arep tak antepi lemah. Wi. Dadi waranggana. Coba. Saka ngomah tak niati kok. Ayo to nek kurang dedek ya bangsane sandal dimbuhi rada dhuwur titik ngene ta. Dedek ki nek ora melu muni. Lah ora. Ning ya mesak nyudake rega. Rak. Kowe dipanggil ngene yeah. Jek kok sindane kok ijin mbrangkang wong kok ngajak. Baru ngrole nyambut gawe. Larak ngono kuwi. Aku nek sing nanggap kowe. Aku sok nek kowe sing nanggap ya mah. Ning raca-raca wong nanggap kuwi mesti ndelok bentuk lan tenaga lan sandangan lan rupa. Ah nek tekodhok wis ngampret semono kuwi ya. Monggo elek ya. Kaya cilik apa-apa ngene ta. Oh iya. Ayo. Ane nek aku pinter sok. Lah ya kuwi jenenge nyolong pethek. Mula wong sing angel ki nyolong pethek. Rupane ora sepiro, suarane becik banget coba to. Gampang. So nek sinden ya tutupi keranjang ta ngono ta ming. Ana sinden kok tutupi keranjang. Ning suarane sing diamek. Ya kowe iki kok mesti warna-warna lho. Gek wiwitana ndang kaya ngapa? Ning diwarai. Mesti to. Wah, bemu sagu. Meja. Hansas marari mami. Wes kuwi rada memper sithik le silir. Bener ora? Kuwi mau kuwi ra njaluk tintingan sing silir ta? Tintingan sing ora nyilirke. Anjas moro hari le. Amami. Kaya mau rupa tak krungu elene ndring. Ah, kupingmu ndebuk ngono wis. Anjas. Semono. Heeh. Marah.
Lah wis pas banget pleng ku jenenge pleng. Nek nganti wasis lemu mikir iki kaya ngene suaramu becik nang tintingan pas kuwi larang regane. Heeh ta. Sewengi iso kok wong nanggap 3,5. 3,5 apa? 350. Oh, amah kaya. Panjenengan 350 ki piye? Lah engke nyangkir saran loro wae wis. Emah kowe gacanamu rapik. Wis terus. Terus. Ini kok ngono ya? Loh, njaluk anu. Sing ngarep nyuwara. Oh. Sing nyuwarake njaluk gambuh apa sinom, apa luk gondang, apa luk ula kuwi. Oh, luk ula apa? Loh, kuwi kali ngene. Dadi kuwi mesti kudu tok pelajari sing tertib samubarang kuwi aja lali. Sebab engko nek wis pinter, wong kuwi nyok gak geduga. Iya ta? Anggere wong wis mundak pintere, kuwi mundak akale. Oh, ngono ya. Mundak akale, mundak ngertine. Maune dijak semuan wae gelem yo daru. Ya terus. Kowe kelangan tanding lawan Bisma. Karyamu tiwang ngayu. Kurangane sithik ora dadi ngopo wong rumangsa ajar aja isin aja ora kok saiki ayo coba aku ya. Oh ayo kendang kowe aku tak kendang ngrungokke Pak ne. Wong loro kuwi iso kempling kabeh. Kempling. Iya ta? Iya. Wis gak sing kempling. Kayak wis kempling agak noto. Oh iya. Antas marari mami yang enggak kaya ngono mah. Lho, iso. Padane kowe
Muni piye ngono, aku iso wae. Iya iya yo yo. Ning ku yo bayarane titik. Muni ka ngono kok titik angel lho kuwi makne. Kalah karo kowe. Oh, ya maksa kalah ya. Mas Mirako la persatuan yang pradonggo. Nek wis gelem persatu ya. Loh, kepiye to? Atase gender bunang. Kendang. Iso bareng ki ora ngelak-elake. Nek ora bareng ya ora apik to, Pak Ne. Kendang ora tampa gaib karo sing gender, aneng kewe ngapa? Ada. Nah, kaya ngono kuwi kuwating golongan persatuan pratonggo. Oh iya. Dase mutan tekeng jenggleng iki mula ya ngelak-elaki. Iya ta? Kowe dhewe tau krungu umume iki nek jenggleng piye? Jenggleng? Aku ora tau krungu, Pak. Iya, ya gek iki. Iya, mulaku ya gek iki kok nyrambahi jenggleng. Mulaku kok gamelane kok ya siji ya. Lho, ora gamelane padha. Lho padha ning lingung nekke kuwi mau. Oh, iya, iya. Kuwi pancen kabijaksanaan ning pradonga. Nek kae mau sing dikikmu kaya kepenak kae ning bareng kowe kok kaya wong dandan-dandan ya. Teng grobyak. Ah iya, wong kuwi nggambarke sibuk kok. Oh, sibuk. Sibuk. Sibuk le ngopo? Jenggleng ki bangsa kesusu. Oh. Iya ta. Ning aku ki wiraswara karo pradonga ku seneng wiraswara aku. Lha kepiye ta? Perune ki nek apa-apa ki buntel iki tenang. Aku iki ya mlemu ngarep buntel wae. Sak okeh praine ngono. Iya ta. Nek ya ora kena pakne nek manuh ya rapi kok ya. Lho, kuwi pancen ora bab manuh wis dadi cara. Kudu ta? Wis dadi cara pembuntelan iki. Keneng aku ta purapa. Lingga, lingga, lingga. Tanding wuru hati wah.
ayo. Kira-kira ya memang ayo dah
tindakake kanca-kanca ki ora ana sing ora apik. Mas dolanan apa? Paman-paman tani. Sini iki ngeret. Ana ana kene. Ora nganggo kene kok. Kuwi kowe ora ngerti sanepa? Ora. Ra. Nek wong ngomong padane ana ana ana. Ngene nek yo dolanan gendingan. Ini mbek wong ngomong ana ana kene. Lendeliki ngene. Kowe yo meng larem ndelek. Samane ngene. Saiki kowe mau paman-paman tani kuwi gendingane wong garap sawah. Ya iya. Saiki diteruske supaya maremake pikir apa sing ndok jaluk. Ndok. Wah. Jan kowe kok ndek tetembungan ndok iki piye ta? Sing tok. Nah, mbok ngono cara Jawa wae kok le ndok. Saiki dolanan anu kae lho, dong-dong dung. Dados. Ngerti apa kowe? Dados. Oh iya. Dang dang dung. Tutukan ya dong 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 wis gak kowe nak wiwit ora dong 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 wis ora cocok ora bener ya wong anti sing ngajar ki pegel banget dodo dodo Mas aku kok kaya masih banget to Pak angkatan tembungamu angkatanmu ki sekodo-kodo. Dong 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 cecer papa papa. Aku urung-urung tekan kono. Timbangane urute kesuwen ta. Oh iya. Mula ngeng kuwi sing dadi ki plenging-plenging suara. Wah, pleng. So nek ngono aku le mu marai wah jan telaten banget, Pak. Suara ki ra. Warna biru. Weh. Oh, apa? Piye? Dodo. Anu, irung. Hah? Guluan.
gulu. Suara pi. Oh. Suara apa? Oh. Oh. Nek suara dada piye? Oh. Nek irung? Oh. Nek gulu? Oh. Ora kata. Luwih mateng kok. Jan lah. Ana ra nang luar. Lah. Luar ndi kuwi? Luar kota. Dadi nang pelosok-pelosok kuwi. Rumahku ki luwat. Dong dong do. Ibu Pertiwi. Oh mesti main tak cepet semono ta. Aku ki mah kok nglatih ki sing terus pleng bae. Jadi sono aku sinden ya main sekolah kawitan ki terus entek-entekan ngono. Aneh nek kowe kuwi nek ajar dolanan angel. Piye ta? Cupla-cupla suweng, suweng iteng kulentel, kok mambu lah. Lalu mau marahin ya, ngonong aja. Kayo napas iki dikwe rak ming kentekan napas ta. Kesusu ta. Cupla-cupla suweng, suweng iteng kulentel, mambu ketundung kutek napasnya dulur. Kok kwe njot keduk mambu lah. Orang ngono larat. Cupla-cupla suweng, suwenge teng kulentel. Napas iki dimong. Mbak. Terusan antek dadi arep neruske mung tiba mambu. Anae kuwi yo kaya ula bola-bali nyembur. Lho panjen. Anggera sinden yo bos, sinden bos. Lah malah wedi ta kuwi ngrungokke arep. Mong kowe sesuk. Ya rapik ta tak marahi apa njlomprongke kowe iki mau sing tak senengi pamantane mbek dong-dong-dong iki apa ini pamantane sagung kok ta pamantane mbek piye coba muni aku ya ayo endi kowe dong-dong-dong kuwi engko teknike lambe piye ji ro lu ayo dong-dong ngangetke tanganku piye. Iya. Tanganku kira nggawa biting ta iki. Iya. Dang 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 dang. Ayo. Dung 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 dung. Mucul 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 mucul. Lah tegese iki ngangetke tangan ngene iki wiwit padane kaya kae seni musik ra ana sing ngadeg nang meja nyut mobat mati ngene kae ta. Kae nengeri ngono. Lah kowe bitingmu ya obah terus ngono kok. Ayo dung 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 dung. Kalau niki biting es lintas li cukup mau siro lu dang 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 dang. Nah kowe ora medun tanganmu aku wedhus. Kok cengkiling ta pakne kowe. Wis ngeleh. Diajari kok angele ra jamak. Dong dong dung. Tiba dodo. Dong dong. Kok bener ba kowe iki lemoni. Dodo kowe. Tapi piye nek kowe? Hah? Piye? Wong aku ki malah ajaramu takon. Eh, kaya ngono kowe mau. Eh ya, sak aku ya turu kaya ngono ya. Padane Edaya eteko, ikelarno kloso, ikelasane beda. Tak enak ta. Tambalan jata. Jata mambu. Karangan sike. Urung-urung kok senengane kok nggon mambu. Lah karang kae ngono kok ya. Jajae mambu pakakno ngangsu nek iji. Eman-eman kok. Lah pakakno asu nek iji. Tegese iki nek iji nek ora beleng wong. Ora nganggo ngono kok kae ora nganggo kok iji kok. Ya saiki saiki dolanan meh wae apa ya terus. Aku karo ajar kok ya kene. Kae lho sarsur kae. Ape ning kowe sunek pinter aja ngandi. Nan nan nan.
sarsur ana nek kowe sok tak latih ana dolanan meneh plong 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 Wah, lek kok ndatek iki kira ila. Sing nabuhi ora tenang ta wedi nek kena lahar kuwi? Oh, ya sak kenane. Heeh. Lah ya mulo kuwi seni kok. Seni penglaharan. Heeh. Wis marem. Terus wis nek dolanan apa-apa ki pinter, kapan jaluki wong, jaluki tulung wong, aja pertingkah. Piye ta? Mbak, mending yen tulung anu pun ramah nggih, ngono wae kok yo lajeng pinten. Ora mas aku rung dadi kowe kowe le muweling ya ndrindi. Mula diajari ki ajar karo honorarium sisan. Ning sok kowe aja melu ya. Ah ndak ngerti wis ora. Ndak ngerti. Aku tahu dulung ke aku yo aku peringisan. Lah padane kowe ana dulung ke aku. Lah piye iki lek ngelong iki? Lah iya nek kowe wis apa-apa aku bareng kowe. Monggo Pak Punasta kendangipun jer kowe mlayu ki rak ya aku wirang ngono. Lah iya. Ah iya tak cekel sedelek kae. Minta cekel ikak kowe. Tak uyek. Kaya ora ta iso benake kae ya. Dong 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 dong. Rung bengkak. Ora malah gawe kapitunan ta kowe iki. Wis kau kabeh-kabeh iki barang nek grusa-grusulan durung dimatake. Kuwi yo nyok ana wirange, ana apike, ana rusake. Kuwi wis mapan nanggon wong urip kabeh. Ya ta? Bener terus ya ndak bisa. Ya ta? Lah kok ndak bisa ki opo? Tegese iki cara aku ngono kuwi. Wis ta? Iki kaya-kaya kowe wis seneng apa urung tadi? Urung. Anu sih urung patek dong sing kari dhewe iki mau. Kowe aku ra iso nirokke. Wis kono ta aku wis deluat dulu. Kok gak ngliwat. Menang pisan Pak nek aku ben iso. Gak ngliwat ora mengajar wae. Nek wis dadi warandana nek jangan sing rada cocok karo kedudukane. Lho, men jangan kok dicocokke iki piye? Lho, warandana nek nyambel goreng iwak glindingan. Engko yo kowe isih saoto wae mah aku. Ora kan. Ora, ya. Wis. Ya apa sing dadi kesenenganmu, sok tak turuti nek aku kelakon dadi warandana. Ya ta. Wis ngesi aja lali ya nak ya. Momoh. Kan ora lambemu ki kebiron jantane. Ben biru ya ben. Kowe seneng biru? Seneng. Ya malah diklise. Oh, nganggo benges malah medeni wong. Ya wis rampung iki ta. Heeh. Kowe ngliwet ah. Ya iya ngaso kok perwi. Oh,
Bye.